wanudya ayu utama ngambar aruming kusuma mulat leng-leng pranto agawe sengseming nolo esemulir pait matu lindri-lindrinya wang netramu dasar lencer kuning angguka rasa tresnaku ngambar harum tan kuciwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon ginelung takkan dianing jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tan ono liya mung sira wong ayu katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon ginelung takkan dianing jagat katresnan tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tan ono liya mung sira wong ayu tan ono liya mung sira wong ayu
iku Mas esemu tansah nglam lami lelilani milangani Kang Mas ngritu rasa tresna son konto saiki wis bisa kotra wiwit rahina tumah king ratri sira mung tansah tak impi sayang sira kang ratoni nala sesetiaku wong bagus among sira kang mas ratelake katresnan nadya bakal urip bebarengan sayang kandamu kang arum wangi tantuk kasetyan jati bebayani datan balenjani Mas esemu tansah nglam lami lelilani milangani Kang Mas ngritu rasa tresna son konto saiki wis bisa kotra wiwit rahina tumah king ratri sira mung tansah tak impi sayang sira kang ratoni nala sesetiaku wong bagus among sira kang mas ratelake katresnan nadya bakal urip bebarengan sayang kandamu kang arum wangi tantuk kasetyan jati bebayani datan balenjani tresnaku suci bebayani datan balenjani Nuwun sagung para tamu, para sesepuh ingkang dahat kinurmatan.
Mugi wonten keparengipun langkung rumiyin kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih kawelasan saha kawilujengan tansah kajiwa kasarira sagung dumadi. Puji syukur pangkelembana kunjung kersanipun Gusti ingkang Maha Wikan. Nuwun inggih panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng ambabarwan grahan ingkang mawurahan. Ingkang tumandu dumateng kula sandika sami kepuntenipun. Kula sandika sadaya sami kepareng anak seni pangunduhipun kakisoni temanten wonten kalenggahan menika katiti mangsa dinten Jumat Pahing kanthi kawontenan niskala nir ing sadaya sambikala. Datan kantun selawat salam mugi kalimpahaken dumateng memani ing umat sesotyaning bawana nun inggih nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita ajentu sapaatipun wonten ing dinten delahan benjang. Mugi-mugi kula sandika sadaya kalebet ewonipun umat ingkang kuwawi nampi syafaatipun. Allahumma amin. Sagung para punden, para pinisepuh ingkang dahat kinabekten, para manggalaning praja satriyaning nagari ingkang minangka pandang pandoming kawula dasih ingkang kinasih, lamun ta pantes anampi sagunging pakurmatan. Sagung para tamu kagung miwah putri ingkang dahat satuhu kinurmatan tan kantun dumateng sanak kadang mitra pitepangan kadang taruna tanggi tepalih ingkang tansah winantu ing kawilujengan. Nuwun kawula nuwun sagung para tamu kula ingkang piniji dening pamangku gatina inggih Bapak Miskun Ibu Rupi kinendharekaken lampahipun upacara pangunduhipun kagisoni temanten nun inggih Nak Mas Nur Hadi Saputra ingkang wedal menika sampun pinanggih jatuh kramanipun wanodya saking Laladan Beduri Kadipaten Ponorogo ingkang asma pun Mas Ayu Imarahayu. Putri kinasih Bapak Bibit Ibu Marsam. Syukur alhamdulillah ing kalenggahan menika temanten kakalih arsa kaunduh keparengipun Bapak Miskun ugi Ibu Rupi nindakaken darmaning ngasepuh ngunduh mantu netepi upacara adat Widi Widana ingkang sampun sinengker ugi sineksenan sagung para pinisepuh saha sesepuh. Mugi temanten kekalih anggenipun gebur dumateng balawisma ingkang enggal pikantuk keluarga ingkang guyub rukun ayem tentrem manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah lan rahmah.
saben mapan turu saben saben daras layanmu sinawan katon esamu sayang sayang aduh sayang. Eji menika teraket sugeng rawuh menika nggih dumateng para tamu menika katemben rawuh sugeng piranti ganti sekeca. Tak regem-regem layangmu terus tak waca tumempel dadaku rasane rumeset kalebu sayang sayang aduh sayang apa bener panyawaku apa bener kabeh ngendikanmu tak arah sambat ping sewu sayang sayang aduh sayang ora nyono ora ngira iman kade iso yen kowe tresno sajatine aku uga tresno. Ajen menika ketapsih temanten sampun rampung napa? Inggih sampun rawuh Kan ngoten. dipun telasaken apa disigek mawon? Karek saithik mbok pun. Saben saben mapan turu saben saben daras layangmu sinawang katon esamu sayang sayang Ajeng sampun katur Bapak MC mau. Matur sembah nuwun PMP Musik sareng kalian Mbak Ima saking Sumarata. Wondene upacara adat pangudipun temanten kapiwanda kanthi unggulipun sholawat Nabi sesarengan kalian PMP Musik. Salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawat
Sagung para tamu adicara salajengipun nun inggih upacara adat kerubungan. Awis saking menika katur rias Yani Sanjaya Salon saking Ngadirogo Blembem Jambon kasumanggaken monggo langkung rumiyin upacara adat sungkeman. Sagung para lenggah upacara adat sungkeman kawis tinggal temarin saribit jengkar saking papan palenggahan ana tepi upacara ngunus dung amargi ilah-ilahanipun tiang sepah ing atase sungkem wonten ngersanipun tiang sepah angasta duwung boten nilok pramila duwung kaunus kapapangaken wonten Dampar Kencana temanten sarimbit sigra lumampah sungkem amari kelu yayah konjemo bantala wadanane patraping asta jumangkep sinartan sumembahe jengkukanan kadya sinendhal jroning nala dupi amuningane ingkang putra nguswa pepadanira kanthi sambat kararantan mekaten wijil pangandikan ingkang kawiwisa ing lisan putraku ngger bocah bagus putraku bocah mursid Nur Hadi kelawan siramu genduk bocah ayu Imar Hayu sungkemu wis dak tampa ora liwat pangestune wong tuwa tumrapo malang sira sakloron dadi jimat paripih ndayanana ing kasantosan bisa lestari anggonmu omah-omah rukun kaken-kaken ninen ing donya prapteng delahan ya mung wae putraku wong tuwa nitip meling marang siramu omah-omah mono yen gampang luwih gampang yen angel-angel kalangkung ayem lan orane wong omah-omah ora dumunung aneng cacahing brana picis utawa bondo donya nanging manunggaling cipta rasa kelawan karsamu yen wis keplok lairan batinmu antarane siramu lan garwamu kabeh panandang bisa mbok lakoni sira lakoni kanthi sabar lan narima wong tuwa ndongaake muga-muga anggone palakrama iki dadi sarana karaharjan kamulyanmu atut runtut kagen-kagen ninen-ninen bisa manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah lan rahmah. Lumadening adicara nggih upacara adat dahar
kembul. Dahar kembul sampun mastani dahar menika inggih dahar kembul menika sesarengan. Dahar sesarengan ingkang awujud sekul punar. Ingkang mawarni-warni raos ugi rupinipun. Menika sasmitanipun tiyang gesang bebrayan, tiyang omah-omah. Bilih gesang bebrayan menika ana kepenak lan ana ora kepenak. Ana bungah ana susah. Sedaya kala wau badhe sinangkul sareng-sareng. Pramila sasmetanipun dulang binulang. Yen ana kepenak padha dirasake, yen ana perkara padha disurasa. Kanthi tansah nengenaken dhateng musyawarah utawi sarasean. Nah, anu rada adoh kengke ya ping pindho ping telu ora masalah. Ngerti kok wis sakmono gedene ten. Kek iya bagus kok wah. Kalajengaken upacara adat ngunjuk toya wening. Ngunjuk toya wening asung pramita ingkang sinambi bilih tiyang gesang bebrayan kedah linambaran kanthi sucining ati lan weninging pikir. Mugi-mugi kanthi anepeti upacara adat kerubungan temanten kekalih anggenipun gebir dumateng teman Balewisma ingkang enggal tansah kepaingkara harjan saha kamulyan saged manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah lan rahmah jumbuh ingkang ginayuh lestari ingkang kaesti saha sembadya ingkang sinedya amin ya rabbal alamin. Saking para punden ugi para tamu kakung Mbah Putri ingkang dahat kinurmatan kepareng kula amarwani upacara pangundhuhipun temanten langkung rumiyin kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sagung para penisepuh saha sesepuh ingkang dahat kinurmatan, sagung para tamu kakung Miwah Putri ingkang kawula mulyakaken tan kantun kadang pisan sinarawadi ugi pangombyong temanten saking lalaten Beduri Ponorogo ingkang kawula mulyakaken ugi tan kantun kadang muda tumarono tanggi tepalih ingkang tansah winantu ing kawilujengan. Syukur alhamdulillah wonten ing kalenggahan menika kita sareng-sareng saged nekseni upacara pangundhuhipun temanten inggih pun bagus Nurhati Saputra ingkang wekdal menika sampun kajatukrama wanodya saking lalaten Beduri Ponorogo pun kasih pun Ima Rahayu putri kinasih saking Bapak Bibit Ibu Marsam sedaya kala wau lumampah kanthi sae niskala ing sadaya sambikala. Tan kantun selawat salam mugi kalimahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita antu-antu sapaatipun wonten ing dinten delahan benjang amin ya rabbal alamin. Sagung para tamu nuwun kawula nuwun kula ingkang piniji dening pamanggugat dina niki Bapak Miskun Ibu Rupi kinen nderekaken lampahipun upacara pangundhuhipun wonten ing kalenggahan menika. Awis saking menika tadah duka ingkang kathah ing mbok bilih anggen kawula nderekaken pinanggih kirang langkung tadah duka ingkang kathah nyuwun pangsami ingkang saageng-agengipun wondene urut rencana ing adicara ingkang sampun rinakit
dening pamangkati ugi para kadang kula wangsa pambuka amiwiti tumapa igati kalajengaken waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Dumunten kita lajengaken paminta raharja barokah doa. Selajengipun adicara ingkang angka 50 nggih adicara lung tinampen perangan ingkang sepisan nggih atur pasrah temanten kakung saking keluarga ageng dalem Beduri Ponorogo. Kalajengaken lung tinampen ingkang angka kalih nggih atur pambagi harjo. Kalajengaken atur panapi saking pamengku gati saking para tamu pawiwahan prasaja ing siang menika sampun paripurna ing mbok bilih. Temanten sarembit mangke sampun kalarepaken wonten sangajenging tratar rapat bali winangun ngeres pantes nyuwun idi pangestu panjenengan ingkang ngarsa kundur makaten sagung para lenggah urut terun sering adicara ingkang angrenggani pawiwahan ing siang menika. Pramila daya-daya monggo kawitan mugi-mugi purwa madya ngantos wasana pinanggih rancak rahayune skala nere ing sadaya sambikala amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salajengipun nggih adicara waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Awit saking menika kunjuk dhumateng priyagung ingkang sampun kapiji kanthi linambaran sagunging pakurmatan sasana sabda kaaturaken nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqullaha
إن الله كان عليكم رقيبا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم صدق الله العظيم وبارك الله لنا ولكم في القرآن الكريم آمين بالله التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngaturaken ageng panuwun kunjuk dumateng Al Ustadz Tohari. Mugi-mugi sedaya kala wau mbeta berkah ingkang tumanduk dumateng temanten sarimbit ugi sumrambah dumateng kula santika sedaya. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun saking para tamu adicara ingkang kalih inggih punika paminta raharja barokah doa pramila kunjuk dumateng Bayi Paniran wekdal kawula aturaken kula tak mriku mawon Mbah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhil walimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdas syakirin hamdan na'imin hamdan yuwabi ni'amahu wa yukabi'u majidah
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa ala dimi sultalik. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma bi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma bi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma bi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Nabiyyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijatul Kubra. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainal ma'i wad-dini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih sagung para tamu ingkang minulya. Tumapaking gati adicara salajengipun inggih adicara lung tinampen ananging saderengipun acara kalajengaken wonten panyuwun saking pamengku gati nun inggih kasuwun foto sesarengan kalian temanten sarimbit kapurwakan saking keluarga ageng temanten putri dalem Beduri Ponorogo. Awis saking menika mangke ingkang kawula sebat asmanipun kepareng jumeneng sawetawis angapit temanten sarimbit kapundhut gambaripun ingkang engko sepisan kunjuk dumateng Bapak Tomo sekalian kalajengaken Bapak Parno sekalian Bapak Bastian sekalian ongko sekawan Bapak Tony sekalian ingkang ugasal katur Bapak Wasis sekalian kalajengaken Bapak Dani sekalian ugi wonten Bapak Adib sekalian angka 8 katur Bu Martin kalian Bu Marsih ingkang angka 9 katur Mas Alim sekalian ingkang pungkasan Mbak Evi sekeluarga. Pramila dumateng priyaga ingkang sampun kawula sebat asmanipun langsung kewala mangke nyaketi dumateng temanten sarimbit. Wonten mriki Bapak Miskun miwah Ibu ginimbali konco-konco BMP Musik wonten kalau dengan menika saos libur katur dengan sami ingkang derek ngestreni pangunduhipun kaki sunite manten BMP Musik Bantarangin Musik Production. Opo sliram ora krasa Radi keri Pak rasane. Satenane aku sedongen teni suwung sajroning uripku sing tak tresnani citra aja meneng to. Pripun Pak, saya harus bagaimana? Rasa kangen
tak ampet jroning daku muga bisa dadi tombo lewat tembang kangen iki. Wes Sampun Pak. Ya Allah jenengan gobyos lho Pak. Waduh, jam. Pripun sumo saya Sadurunge iki kula ngene. kepreset. Wah, masak kabelen jenengan niku lho Pak. Se. Iki Pripun? dari tepangan sagung para tamu. Nggih, ngaturaken Wong lujeng ditepungke rawuh langsung wonten main. kemawon. Dipun sekecaan ingkang sampun pikantuk dhahar nggih. Sakmenika kadang besan saking duri ngoten nggih. Beduri. Nggih. Ponorogo. Lah nek ler omahe kula nggih. Lho, jenengan ya beturi. Kula jenglong. Wah, anu Pripun Pak ngertos? lor dalan. Dalem? Lor dalan to. Mlebu ngalor. Oh. Nggih. Lho piye? Pun kula manut jenengan papakne ten pundi kula manut Pak saestu. Menak men. Dikene omah anyar aku. Nggih. Produk Sakmenika jenglong. nggih. Monggo katuraken Mbak sinten? Asma? Eka. Eka Sitok Ima. Eka kuwi 1. Dan Nomor satu-satunya. siji. Kenapa? Nomor 1. Satu dan sendiri Pak saya ya. Sendiri. BMP monggo. Matur sembah nuwun Bapak MC nggih. Nggih. Dipun sekecaken Pak Bos saen kemawon. Waya bengi udan rimes ra upes banyu kanto
Matur sembah nuwun. saking Jengglong sesarengan kalian BMP Bantarangin Musik Production. Nggih, Mas. Pripun? Sion tulisannya ya. Ingkang pangarsanipun Pokoke Mas bener, Pak. Jeki. Ya. Jeki, oke. Ah. Jeki. Niku sing kendang lho, Pak. Jeki. Halo. Matur Atur sembah nuwun nggih, Pak Ikan. nggih. Monggo nggih. Kripik gedang kripik telo menika wonten kalih penyanyinipun. Genduk Ima. Ayo ndok kene ndok. Genduk Ima saking Sumoroto, Pak. Injih. Ya piyantune iki ya ora lemu ya mung seger. ngono, Pak. Lemu iki jenenge. Ngene iki ngetokne lek ngendi-ngendi ngopeni. Iya. Ning kono diopeni ning kene Oh, iya, ngono ngopeni kuwi, ya. wong akeh ngeten iki, Pak. Ya diarani ya sedengan ngono wis. Injih, menika nggih ngaturaken sing rawuh dumateng para manten menika saking Beduri, nggih. Nggih, monggo beniki Nggih. mriki. Sangan kalian BMP mungkin Mbak Bilis badhe pisumbang lagon menika monggo kasumangken kemawon. Ngene Nduk Ima, Pripun? iki mau aku dijawil. Pripun? Pamanggo Gati Bapak Miskun menika nyuwun lagu temanten baru. Nggih, Oh, Pak, ya? temanten baru. Temanten baru. Bapak Miskun, Pak. Nggih. Menika nyun sewu lho Pak nggih. Dan malah diungkuri lho Mas. Oke, monggo menika temanten baru. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersendang gurau. Aduh senangnya pengantin baru duduk bersanding tersipu malu bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersendau gurau. Aduh senangnya pengantin baru duduk bersanding tersipu malu bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi
ganti menika MC. Monggo kalajengaken. Monggo BMP musik. Matur nuwun Mbak Eka. Nun inggih tumapaking gati adicara ingkang ngaos kawan dawuh pangandikan saking sulih katang pisan dalem Beduri Ponorogo awis saking menika kunjuk dumateng priyaga ingkang sampun kapiji kanthi linambaran sagunging pakurmatan sasana sabda katuraken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kidul ketek kaya ana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng para kiai, ibu nyai, para bapak haji, ibu hajah ingkang tansah kula bektaksi ingkang tinuhu kinurmatan wonten ing kalodhangan menika. Dumateng nyanipun pangbat-pangbating praja, nyanipun Bapak Lurah, Kepala Desa ing Desa Mlembem mriki utawi Mbah Lurah ingkang tansah kula bektosi ingkang dados panutanipun para kawula dasih ing warga mriki. Dumateng para rawuh sedaya undangan ingkang boten saged kawula sebat asmanipun piyambak-piyambak ingkang tansah kula bektosi ugi bil khusus dumateng nyanipun Bapak Miskun Dalah Ibu Rupi kadang pisan ingkang tansah kula bektosi. Dumateng para sinuman kadang taruna ingkang tansah sayek saiga gati makarya damelan saking wonten kalodhangan menika ingkang tansah gluktosi ugi boten katalumpet dumateng kadang kula pambira swara ingkang sampun paring wekdal dhateng kawula ugi dumateng pandemenipun seni musik napa Mas? Bantara angin musik nggih. Iki campur sari nggih. Oh nggih. Ingkang kantun nyuwun ngeten nggih. Ingkang tansah kula bektosi, ingkang penting badhe kula hormati ngeten. Margi panjenengan ingkang hibur kula penyan sami. Ugi sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing kalodhangan menika ingkang tansah kula bektosi ugi. Sepindah kawula ngaturaken pangapunten mbok bilih ing kalodhangan menika kula nggembil kamardikan panjenengan saged ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan jer awrat ngemban jibahan saking nyanipun Bapak Bibit Dalah Ibu Marsam sakeluarga. Pramila monggo kita syukuri kabagian wonten ing pawian menika kanthi ngikraken kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Rono ridho hidayah lan inayahipun kula panjenengan sami saged wonten ing kalodhangan menika kanthi wilujeng sehat walafiat, sehat jasmani rohani, saged pepanggihan sanak pitepangan kadang pisan menika nggih panggih ngaten nggih. Alhamdulillah krana ridho Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sholawat dalah salam tetep kalampahaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garwa putra para sahabat dan para pendheripun ugi ingkang tansah kula panjenengan sami antu-antu sahabatipun binjang wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Ingkang angka kalih kawula ngaturaken saking dawuh ingkang kadang pisan saking buduri nyanipun Bapak Bibit Dalah Ibu Marsam sinasa wonten ing kalodhangan menika saged sowan ngabiyantara wonten dalem mriki ananging piyantunipun resaya kawula supados ngaturaken menapa ingkang dados prentuling penggalih sinasa sak gaduk-gaduk kula. Kula niki mboten biasa ngomong ngaten Bapak Ibu terus mungkin enten klentipun nyuwun ngapunten. Sepindah ngaturaken uluk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kawula kadhawuhan masrahaken penganten sarimbit ingkang kala wingi sampun kaodhapaken wonten ing Kelurahan Beduri Ponorogo ing enjang menika kalarapaken nuhoni pamundhutipun saking nyanipun Bapak Miskun Dalah Ibu bilih ing enjang menika dipun dawuhi nyuwunaken wonten dalem niki menika kala sampun kalampahan kanthi pikantuk doa restu saking panjenengan sedaya ugi Bapak Miskun keluarga sampun saged kawula aturaken wonten ing dalem mriki kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Salajengipun pemanten kalih sampun kawula pasrahaken wonten dalem mriki sak cekapipun ananging kala wingi sinaosa sampun kadhawuhan manggula wentah wonten ing Kelurahan Beduri mbok bilih nggih dereng sepat ngaten nembe yen namung
sekecap rong kecap ngeten kemawon pramila salajengipun masalah panggula wentah kula aturaken wonten dalem niki sak sae-saenipun dene mangke wonten menawi manten kalih wonten griya wetan mangke nggih Bapak Bibit adalah Ibu badhe tanggung jawab sak mampu-mampunipun. Ingkang kalih kula pasrahaken dumateng lingkungan mriki kadang sinuman amargi mantenipun nggih nembe menika dados manten tapi mangke menawi kirang prayogi wonten kelentak-kelentinipun amprih saenipun kula pasrahaken wonten lingkungan mriki utanipun para kadang taruna supados manten menika mangke saged manggebjur wonten masyarakat saged dadosna warga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin. Salajengipun kula makili saking pangomjongi penganten saking Beduri nyuwun ngapunten nika Bapak Miskun dalah keluarga niki wau jan masane arep ndelok bal-balan ngoten nggawa bis nggawa ngaten nyuwun ngapunten nika krana saking kathahipun kadang keluarganipun sedaya saking keluarganipun Bapak Ibu Ibu Marsam sedaya pengin sumerep dalem mriki kala wae nggih mboten dijak jane eneng bis ning pinggir dalan ujuk dipancal ngeten mawon peh bise tanggane ngene budal sehingga kuwatah sanget tamtune mawon kanthi sekathahipun pangomjong menika mangke kathah lepatipun kirang subasita munauni sowan kula panjenengan sowan kula sedaya wonten dalem niki nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ananging nggih wonten ingkang kala niatipun niku ngaten Pak. Ingkang Joko niku sebatas mengke panggih piantun lembem mengke sageta jejodohan. Ingkang rawan nggih ngaten. Ingkang rondo nggih wonten niki ingkang duduk nggih wonten. Tumut wae nggih. Mengke saged kenalan nggih lewat Mas Nur ngaten. Dados menika supados anggenipun besanan mboten cekap samangke namung saged dipun terusaken sak terus-terusipun ngaten mengke lewat Mas Nur supados nduri kalian lembem niki mengke saya raket ngaten. Ngaten nggih. Salajengipun matur sembah nuwun dening kula sakanca sarumbungan sampun katampi kanthi sae wonten dalem niki katiti saking suguh aruh gupuh palenggan pasugatan sedaya sampun ngremenaken dumateng kula sarumbungan sehingga matur sembah nuwun sanget dening kula dalah rumbungan lan Bapak Bibit kadang pisan mboten saged atur piwales ingkang sak sae-saenipun sagedipun namung doa mugi-mugi sedaya amalipun panjenenganipun Bapak Miskun dalah Ibu Rupi dipun tampi Allah Subhanahu wa taala piwalsa kanthi rejeki ingkang mlimpah maslahah bidini wa dunya wal akhirah Allahumma amin. Ingkang angka salajengipun menika mangke krana nggih dintenipun Jumat ngeten nggih. Kula sakanca sak cekapipun pawian menika badhe nyuwun pamit dene matenipun kula tinggal mriki ngeten Pak. Mugi-mugi kanthi sak pengker kula serumbungan dalem mriki tansah pinaringan kalujengan rahayu nir ing samikala dene kula sarungan nyuwun pangestunipun mugi-mugi jengkar kula saking dalem mriki ngantos dumugi griyanipun siwang-siwang mboten-mboten alangan setunggal napa. Mbok bilih menika yang saged kula aturaken kula pribadi anggen kula matur tamtu kathah salahipun kathah lepatipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wa akhiron assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dawuh saking Sule Kadang Pisan dalem Beduri Ponorogo. Nggih Pak leres niku wau dina Jumat nang kula wis coba bleke ning Pak Miskun. Ayo disengkane. Siapa kok. Dina Jumat nggih. Tenang mawon tasik jam 12 langkung seprapat. Iya. Saking para tamu wonten tambahan foto pamuli saking ingkang kagungan dalem inggih menika seluruh anggota Karang Taruna Perda Masjid. Seluruh anggota Karang Taruna Perda Mas mangke nyuwun sak sampunipun iki sik nyambut gawe ya Mas. Nggih mangke dipun atur monggo nyumangkaken. Para lenggah kalajengaken adicara salajengipun nun inggih atur pambagayarja kalajengaken atur panampi saking Pamengku Gati. Awis saken menika kunjuk dumateng Bapak Sukemi.
kanthi linabaran sagung pakurmatan sasana sabda katuraken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi sholli sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para bapak yai ingkang kula hormati, kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Yai Paniran ingkang satuhu kawula bekteni, para pilenggah sami, para pebunden, para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang kawula hormati, para pangemban-pangembating praja Satria Negari minangka pandam-pandaming para kawula dasih, kunjuk dhumateng panjenengan sedaya perangkat desa wonten ing Dukuh Blembem, ugi staf-stafipun ingkang tansah kawula hormati. Boten kata lumpen dhumateng panjenenganipun Bapak Bibit Sagotra Sagala Wangsa ingkang kula hormati, panderek pangomyongipun Sri Atmojo Pinanten Sarimbit ingkang mijil saking tlatah Beduri Ponorogo ingkang tansah kula hormati, para bapak pilenggah sami tamu undangan ingkang kawula mulyakaken. Saderengipun langkung rumiyin sumangga kita sareng-sareng ngujukaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat taufik hidayahipun pramila wonten ing kalodhangan enjang siang punika saged silaturahim, saged anggrawi punapa ingkang dados undanganipun Bapak Miskun Telasan keluarga sedaya, ugi saged angestreni pangunduhipun Sri Atmojo Pinanten Sarimbit kanthi kawontenan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Pramila boten wonten atur kajawi takmid alhamdulillahirabbil alamin. Datan kantun sholawat ugi salam ugi katur kunjuk dhumateng panutan kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaat barokahipun awit kita gesang langkung-langkung binjang wonten yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak pilenggah sami tamu undangan ingkang kula hormati, wonten salajengipun kawula kumawantun matur wonten warsa panjenengan sami, boten ateges kawula gempil kamardikan panjenengan sedaya, ananging awrat-awratipun kawula ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Miskun Sagotra Sagala Wangsa. Sepindah kawula ngaturaken kasugenganipun, ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pinarak lenggah kanthi mardika mardikaning manah. Ahlan wa sahlan bi kuturikum, kanthi rawuh panjenengan sami mugi mbeta barokah manfaat bidini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak pilenggah sami ingkang hormati, wondene ingkang angka kalih mbok bilih anggen kawula nampi rawuh panjenengan sami manggi kalepatan kekirangan saking samudayanipun tundanipun papan palenggan kirang sekeca kirang gupuh kirang aruh langkung-langkung suguhipun sedaya kala kirang nuju prana penggalih panjenengan sami, kawula minangkani Bapak Miskun boten langkung kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Para bapak pilenggah sami ingkang hormati, wonten salajengipun kawula ugi ngaturaken sewu agung panuwun dhumateng masyarakat Tanggi Tepalih wonten ing lingkungan dalem mriki ingkang sampun kersa sabiyantu ingkang arupi tenaga saha pikiran ego pratikel lan sanes-sanesipun sedaya kala wau kagem nyekapi acara walimatul aurus pangundhahipun Pinanganten Sarimbit wonten ing kalenggahan enjang siang punika. Pramila kawula minangkani Bapak Miskun boten saged caos piwales menapa kemawon, kawula namung saged nderek dedhoa mugi amal saha kesaenan panjenengan ingkang sampun tumanduk dhumateng kawula sawarga sedaya tinampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala keranten enggal pikantuk lelintu ingkang sakmurwatipun. Para bapak pilenggah sami ingkang hormati, mekaten minangkani panjenenganipun Bapak Miskun wondene ingkang salajengipun kawula kapurehan nanggapi punapa ingkang dados atur pangandika saking kadang pisan. Mbok bilih mboten sisip anggen kawula matur sepindah kawula ngaturaken menika salam takdim kunjuk dhumateng Bapak Miskun sakuraga sedaya
Ing mriki kawula minangkani Bapak Miskun kawula jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasarasan saha kawilujengan mugi kajiwa kasalira dumateng sedaya keluarga. Bilih ingkang angka kalih kula masrahaken pinanganten sarimbit wonten ing dalem mriki khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Miskun sak keluarga sedaya. Ing mriki kawula minangkani Bapak Miskun bismillahirrahmanirrahim la qaula wala quwata illa billahil azim. Atas pasrahipun pinanganten sarimbit kawula tampi kanthi syukurnane penggalih kawula akeni kados putra kawula piyambak dados kawula boten benten-bentenaken menika putra mantu. Ingkang salajengipun kapurih panggula wentah. Insyaallah sak gaduk-gaduk kawula minangkani jejering tiyang sepuh sak lebetipun putra kekalih wonten ing dalem mriki kawula arahaken margi ingkang sak leres-leresipun lan sak wangsulipun mbok bilih wonten ing dalem kilen wetan borong dos pundi murih saenipun. Para bapak bilga sami ingkang kula hormati wondene ingkang salajengipun kula ngaturaken sedaya kalepatan dawao sami-sami. Para bapak bilga sami ingkang kula hormati atur ingkang terakhir mbok bilih adicara pangundhahipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit sampun paripurna sedaya ngersakaken kundur nyuwun pamit. Kawula minangkani Bapak Miskun namung saged nderekaken sugeng kundur. Mugi kundur panjenengan manggi karajan kawilujengan boten wonten alangan satunggal punapa. Bapak Ibu tamu undangan ingkang hormati mekaten minangkani panjenenganipun Bapak Miskun mbok bilih anggen kula nampi wonten kitalipun atur nyuwun pangapunten. Wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih matur sembah nuwun Bapak Kemi. Saderengipun katutup atur kaweningan bilih Bapak Miskun mangke sak sampunipun Jumatan gelar pentas reok Harimau Kumbang ampun kusupen mangke bar Jumatan meresani sareng dateng dalem mriki. Sagung para lenggah kawis tinggal temanten sampun kalarepaken wonten sangajenging teratak lambat bali winangun ateges pawiwahan tali dharma wisudan wonten siang menika sampun paripurna. Kula ingkang nderekaken ugi Rorison System wonten kira langkung saha kekirangan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Monggo sareng-sareng pawiwahan prasaja ing siang menika kita pungkasi kadhe maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Wasana sugeng tindak saha sugeng kundur mugi tansah rahayu wilujeng ingkang samiya pinanggih. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tresno iki mung siji sliramu papujanku kangen atiku ra ono tambani sliramu kang bisa ngilangake
Wanudya ayu utama ngambar aruming kusuma mulat leng-leng pranto agawe sengseming nolo esemuler pait matu lindri-lindrinya wang netramu dasar lencer kuning angguka rasa tresnaku ngambar harum tan kuciwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon ginelung takkan dianing jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tan ono liya mung sira wong ayu katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon ginelung takkan dianing jagat katresnan